Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa rasulah ba'dah. فَيَا عِبَادَ اللَّهِ أُوصِيكُمْ وَإِيَّايَ بِتَقْوَى اللَّهِ فَقَدْ فَازَ الْمُتَّقُونَ. Dumateng para sesepuh dan sepuh yang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten siang menika kita tasih dipun paringi kesehatan lan ugi perlindungan saking sampun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita tansah saged menghadiri majelis taklim rebunan menika ingkang estunipun menika inggih kalebet nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo tansah kita syukuri kanthi syukur lisan muji dumateng Allah kanthi kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita sahabat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan tabi'in. Kita badhe ngrasaken apa ingkang sampun nanti kita aturaken. Ini dados umat Islam menika kathah sabar. Malih-malih bab amal kesayangan ingkang badhe dumugiaken mangke wonten ngarsanipun Allah dipun tampi lan dipun lebetaken kita sedaya wonten ing swarganipun Allah. Kita sedaya kedah estu ngatosaken amal kesayangan. Kita kedah dados tiyang ingkang sae lan ugi berupaya nggadahi usaha supados kahanan kawontenan pangesanan menika inggih tansah sae utawi dados tiyang ingkang saleh lan muslih, menjadi orang baik dan memperbaiki. Jadi di tempat ini dipun betahaken kesabaran lan tiyang ingkang sabar menika tiyang ingkang serius, sing tenanan, wong sing pancen bersungguh-sungguh. Tandha tandane wong sing tenanan niku mangertosi napa ingkang kedah dipun amalaken. Kados pundi tata caranipun lan menghayati wonten kesetiaan, keikhlasan anggenipun ngamal utawi tumindak kesayangan. Wonten setunggal kitab ingkang dipun serat dening Imam Ibnu Qayyim. Wonten pengendikan saking Imam Ibnu Jauzi. Pilih wonten niku dipun sebataken qad sabata anal mukmin billah. Wis tetep kanggo wong kang iman kepada Allah. Sudah semestinya orang yang beriman kepada Allah kal ajiru kaya dene pegawai harian atau pekerja harian. Wong iman kuwi kaya dene wong sing nyambut gawe sing dibayar harian. Wa azamanan taklifah kabiyadin nahar. Beban utawi sing pancen kudu dilaksanakake masa kerjanya itu sebagaimana terangnya di siang hari. Wala yang bagi musta'mali fitini ayat bisa nadhir usia. Mula ora sak mestine wong sing nyambut gawe macul ing sawah kok nganggo rasukan pakaian sing resik meskipun necis, bagasi, sepatu. Wong macul ing sawah pakaiannya ngoten itu. Sudah semestinya dia memahami dia itu sebagai apa, pekerjaannya apa, sedang bekerja sebagai apa, perangkat sing dunia gawe itu napa termasuk
rasukan itu. Tidak mungkin kita mencangkul di sawah, gue sepatu semilan, nganggo dasi pakaian najis, kados pegawai kantor, kan belum, tidak mungkin. Onten mangsani, sak mangke balian ayu sobilo saatin amal. Mestinya dari ini kudu sabar kelawan amal sing nembe dipun tindakake. Amal yang sedang dia kerjakan itu mestinya dia harus mengerjakan dengan sabar. Fa'idha faragha tandihu wa basu ajwadus siyabi. Mula-mula nek wis rampung, nek jelajen ajeng salim nganggo pakaian sing resik niku nggih nembe layak, nembe pantese ngoten niku. Ini maksudnya adalah ketika kita menjadi orang beriman niku kudu tenanan sehingga gelem tumindak kesabaran, mengamalkan seluruh napa yang dipun perintah niku kanthi penghayatan, ngertos kahananipun, papanipun, kawontenanipun, lajeng tata caranipun, sehingga sedaya menika bertahaken kesabaran, sabar. Kalau orang mau berangkat sholat jamaah ke masjid, mestinya ya nganggo kaos oblong, ora kaya dene arek maju ning sawah. Niku bagian saking napa kesabaran, ya kudu sabar. Ya, awake resik kudu nganggo pakaian sing resik. Niku bagian-bagian saking kesabaran. Nah, hanya sayangnya dalam kehidupan di dunia ini manusia untuk beribadah kepada Allah kangge amal soleh niku setan boten lilo. Ketika kita mau berbuat baik, setan tidak tinggal diam. Sejak diciptakannya Adam sampai kemudian diturunkan ke bumi, setan pun dilaknat dengan Allah Subhanahu wa taala jur napa gadhe tekad badhe golek kanca. Badhe bujuk rayu dhateng manungsa mila wonten bab kesabaran iki kedah kita tekuni, kedah kita hayati, kita mangertosi hakikat ilmiahipun. Lajeng mangke ikhtiar dadi wong iman sing purun sabar. Sakmenika tiyang ingkang sabar insyaallah badhe napa boten gampil dibujuk setan. Setan itu tidak mudah untuk merasukinya, tidak mudah masuk ke dalam tubuhnya yang mempengaruhi hati dan juga panca indera jaware anggota badan. Nah, saat ini dengan badhe kita aturaken perkara pokok sing njur ngalangi wong iman supaya do dadi wong sing ora sabar niku nggih saking setan. Bujuk rayunipun setan. Saat ini kados pundi keterangan-keterangan ilmiahipun utawi iki derek para ulama, setan iki tekane saka ngendi? Setan iki kok Indonesia ngrasuki menungso malah ana sing dadi kesurupan. Ya, wonten sing lebon jin setan yo sakarepe dhewe kaya wong edan. Nek nggih wonten wong niku sing kesurupan ora nganti edan, nek kelakuane kaya setan. Dari mana setan itu bisa merasuki manusia? Nah, kembali dipun terangaken ingkang sepindah ranten memaklumi kebodohan. Yang sepindah itu wong sing bodho gampil kerasukan setan. Mila dipun syariataken diperintah wajib kanggo wong Islam niku mudi ilmu. Thalabul ilmi fardhun ala kulli muslim. Ingkang kawastanan pados ilmu Islam itu diwajibake, wajib hukume kanggo saben wong Islam. Saben wong Islam iki kudu golek ngilmu. Nah, lho sebenarnya ada banyak pintu-pintu yang memudahkan syaitan itu masuk mempengaruhi, merasuki manusia. Nah, kebodohan itu sing paling
mendasar. Maksudnya apa? Semua pintu untuk masuknya setan maka diawali saking kebodohan. Ya, jadi wong Islam itu aja dadi wong sing bodoh. Ya, paling boten niku ya wis tau krungu ilmu Islam. Utawi dados dia ingkang purun sinau ngaji, utawi remen dateng bab ngaji bab ilmu. Lho, semua pintu masuk setan itu dimulai dari masalah kebodohan. Ya, kenapa? Karena orang yang bodoh itu biasanya tidak mengetahui pintu-pintu masuknya setan. Ya. Dan ya, sehingga dia juga tidak mengetahui bagaimana cara menutup ya, pintu itu supaya setan tidak masuk. Ya. Dan bahkan ya, dia juga tidak mengetahui perangkat-perangkat nopo. Alat ini apa setan itu bisa mempengaruhi merasuki manusia. Lho, kanthi ngaos dhewe niku mangke saged mangertos nggih. Iki segala setan gampang masuk membujuk rayu manusia. Maka orang yang bodoh itu tidak bisa membedakan mana perangkapnya syaitan lan pundi yang kawastanan hidayah pitedah saking ngasulipun Allah Subhanahu wa taala. Orang yang bodoh tidak tahu ya, membedakan, tidak bisa membedakan mana yang baik, mana yang jahat, mana yang benar, mana yang salah. Pundi ingkang syariat, pundi ingkang kenging laknat, pundi ingkang kalebet sunnah, lan pundi ingkang bid'ah. Niku wong bodoh boten mangertos. Namun dia ingkang turun ngaos ngaji, cakep kalih para kiai, para ulama, nggih, lajeng purun mulazamah, malih-malih tekun malih ngaos ngantos mondok ngoten niku mangke saged mangertosi saking pundi kesaenan, pundi kalebet ibadah sunnah, pundi kalebet bid'ah. Nek ora ngaji jam 11 ora ngerti ngeten. Nggih. Mila kebodohan itu adalah ya, hal yang menjerumuskan manusia pada golongannya syaitan. Jadi hizbus syaitan. Kenapa orang itu mau menjadi kelompoknya syaitan? Dikarenakan kebodohan. Lan tiyang yang bodoh itu biasanya keminter. Utawa rumangsa wis ngerti. Sehingga perkara sing dilakoni salah, utawa nyimpang saking sunnah utawi kalebet bid'ah dikandani ngeyel. Ora yo sing bener kaya ngene. Bahkan dia berani membela mati-matian untuk mempertahankan kebodohannya ini, sehingga usaha amal sing dianggap apik jebulane malah merugikan dirinya sendiri. Dalam surah Al-Kahfi ayat 103 Turki 1 sekawan mengendikakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul hal nunabbi'ukum bil ahsarina a'mal alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah, apakah nunabbi'ukum bil ahsarina a'mal? Mau kamu saya ceritakan tentang orang yang merugi dari amal-amal perbuatannya. Wis ngoyo-ngoyo ngamal, ning akhirnya dadi wong sing kapitulan, wong sing rugi. Yaiku alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wong sing napa muspro, sia-sia apa yang mereka upayakan, apa yang mereka amalkan dalam kehidupan dunia. Wa hum yahsabuna, lan wong-wong kuwi padha ngira, dia menganggap annahum yuhsinuna sun'ah, bahwa mereka sudah berbuat sebaik-baiknya. Jadi istilah dalam kitabnya Imam Ibnu Qayyim dalam Tazkiyatun Nafs niku kalkuzi mujahiyah, kaya ciduk ning kuali seperti tempurung yang terbalik. Sehingga mereka menganggap
yang sunnah sebagai bid'ah, yang bid'ah sebagai sunnah, yang salah dianggap benar, yang benar dianggap salah. Gitu sing digambarkan dening napa Al-Qur'an ing Al-Qur'an surah Al-Kahfi ayat 103 dumugi 100 sekawan. Wonten ing tafsir Ibnu Katsir dipun terangaken dening Imam Bukhari. Inggih pedal semanten riwayat sandaranipun saking sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Nanti dipun tangleti bab niku surah Al-Kahfi ayat 103. Qul hal nabiyukum bil aksarina a'mal. Wong sing rugi ngamal-ngamal iki jare wong sing kepiye? Dipun tangletaken dhateng Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu sahabat Nabi menika. Napa menika ingkang dipun wastani golonganipun Haruriyah. Golongan Haruriyah niku golongan Khawarij. Cirine golongan Khawarij niku menganggap pelaku dosa besar itu akan kekal di neraka. Saben wong sing tumindak dosa gede kuwi mesti mlebu neraka selawase. Niki ciri napa aliran Haruriyah utawi Khawarij, sehingga napa gampil ngafirake tiyang iman, gampil ngafirake tiyang Islam. Niku ya cirinipun Haruriyah. Napa yang dipun maksud wong sing rugi ngamal-ngamale niku tiyang Khawarij utawi Haruriyah? Dipun jawab ora kuwi. Ning sajane sing dimaksud ayat kuwi kanggo wong Yahudi, yaiku wong Yahudi padha ora gelem ngakoni bilih Kanjeng Nabi Muhammad SAW menika khatamul anbiya, penutup dari para nabi. Lajeng nomor loro wong Nasrani, yaiku ora duwe keyakinan bab swarga bilih. Swarga kuwi ana dedaharan, ana wonten unjukan, ana kenikmatan. Ana swarga ning ora ana unjukan, ora ana dedaharan. Niku keyakinane wong Nasrani. Nah, iku sing dimaksud wong sing rugi ngamal-ngamal. Ananging pendapat menika lajeng dipun bantah dening sahabat Ali bin Abi Thalib. Niki nggih wonten bab tafsir ing Al-Qur'an niku antara sahabat nggih wonten ikhtilaf perbedaan pendapat. Ananging mangke sedaya menika kedah dipun maos nggih boten lajeng nyalahke siji lan sijine. Kedahipun pripun nggih digabungake mawon. Digabungake mawon ya. Sahabat Ali ngendikaken surah Al-Kahfi ayat 103 dumugi 100 sekawan menika mandhapipun wonten Mekah. Nggih. Inggih kalebet surah Makkiyah. Saengga sedal semanten dereng wonten ya istilah ahli kitab napa istilah permusuhan kalih para ahli kitab Yahudi Nasrani ing zaman napa Makkiyah ten Mekah niku nggih permusuhanipun dateng tiyang-tiyang yang nyembah berhala tapi tiyang musyrik. Sehingga yang dipun maksud ayat menika estunipun tidak menyebutkan secara khusus dari golongan-golongan itu. Orang yang merugi amal perbuatannya adalah setiap orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ning carane nganggo cara sing ora diridhoni. Tidak yang dikehendaki oleh Allah dan Rasulnya. Ateges napa? Wonge ya salat, ibadah, menyembah kepada Allah ning iso ya njur dikanteni kanthi cara-cara sing syirik utawi cara sing bid'ah, utawi nyimpang saking sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, niku sing rugi amal. Kok iso ngibadah nyembah kepada Allah ning kanthi syirik? Nggih. Seperti kebiasaannya Abu Jahal, Abu Lahab. Niku nek ditakoni sapa sing nyipta, sapa sing kudu disembah. Niku jane nggih Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ananging dheweke anggenipun nyuwun dumateng Allah menika wasilahipun ning ngarepe patung. Jadi carane niku teng ngarepe patung nyuwun ya supados patung menika bal Lata Uzza menghantarkan permintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala alias tawasul ning carane cara sing kliru. Nah, tidak jauh beda dengan umatnya Nabi Nuh.
umatnya Nabi Nuh ketika berada di kuburan-kuburan, jika dipilih kuburan wong-wong sing soleh, niku lajeng nyuwun datang kuburan menika, supados kelantarake penyuwunanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ini berarti berdoa meminta kepada kuburan, yang disebut dengan perbuatan musyrik. Walaupun dia juga mengakui semuanya nanti yang memberi Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang katakan dengan judul maksud napa aksarina amal. Wong sing rugi amal-amale. Karena apa? Dia menyembah kepada Allah ning carane keliru. Caranya tidak sebagaimana yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gawe cara-cara dewi, malah cara-cara sing syirik, menyekutukan Allah, menjadikan Allah di sampingnya sebagai tandingan, atau dengan tata cara sing ora ana contone Kanjeng Nabi. Kalau kadang menika nggih jumbo sama dengan pengertian surah Al-Ghasyiyah ayat kali dumugi sekawan. Allah ngendikaken wujuhul yauma idzin khashi'ah amilatun nasibah tasla naron hamiyah. Jadi banyak muka pada hari itu tunduk terhina. Wujuhul yauma idzin khashi'ah mriki maksudipun dia merasa hina, tunduk hanya takutnya kepada Allah ini terlambat wis kadung napa dinten kiamat. Sehingga disebutkan amilatun nasibah. Jane mone teng donya niku ngasih ketekuk ringkel, sing napa nyambut gawe, sing do ibadah ya direwangi ngantek napa bumi tengah wengi. Ning carane iki do mara ning kuburan-kuburan do golek wasilah kuburane wong saleh niku disuwun supados ngelantarake penyuwunanipun. Artinya dia berupaya dengan sungguh-sungguh bekerja keras, amilatun nasibah, itulah orang yang bekerja keras. Artinya bekerja dengan kepayahan sampai kepayahan. Tapi nopo taslana hamiyah, malah menghantarkan dia memasuki api yang sangat panas gitu nika neraka. Lan ugi wonten surah Al-Furqan ayat 23, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dan kami hadapi orang-orang dari segala amalnya itu. Kami hadapi manusia dari segala amalnya itu. Faja'alnahu haba'an mansura. Maka kami jadikannya amal-amalan kuwi ping kaya alu sing do mabur. Artinya musra, haba'an mansura. Kira ono gunane. Niki surah Al-Furqan ayat 30. Lajeng iki dipun terangkan wonten surah An-Nur ayat 39. Walladzina kafaru lan wong-wong sing padha kafir a'malahum kasarab. Perbuatan amalnya, aktivitasnya, gerak-geriknya niku kasarab. Kasarab niku pengamun-amun. Utawi kaya fata murgana. Biki atin yahsabuhu dham'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Jadi amalnya seperti fata morgana di tanah yang datar, yang disangka air oleh orang yang sedang dahaga kehausan, tetapi bila didatanginya air itu ternyata tidak ada. Ini sekuat-kuat itu koyo banyu bareng wis diwarani rekoso sing mlaku sampai diguru naik turun parani jebule ora ono banyune. Itu suatu perumpamaan bahwa dia bekerja keras tetapi tidak memakai ilmu. Jelas niku wong fata morgana. Ora ono banyune kaya nek teng niku aspal niku panas terik matahari dalan aspal setelah bulan kaya ono banyune niku. Bareng dicecaki gitu tidak panas kicap-kicap.
Nah, artinya harus dengan ilmu, harus dengan pengetahuan. Ya. Semuanya itu yang menuju kepada keyakinan yang benar. Keyakinan yang benar itu landasannya ilmu, bukan kebodohan. Boten namung nilai ilmu. Mila kebodohan sepindah malih niku pintu paling napa istilahipun sumber pokok ya, yang bisa menjadikan syaitan leluasa untuk merasuki manusia, membujuk ya, kemudian mempengaruhi kehidupan manusia. Sehingga karena kebodohan itulah mengotori hati manusia, mencemari sanubarin itu ya. Artinya fitrahnya, kecenderungan hati yang sebenarnya semua manusia itu kecenderungan itu saya ini gandeng wis nganu setan itu tercemar menjadi buruk. Nah, sehingga kemudian orang-orang bodoh itu target utamanya syaitan. Jadi nek dhewe sregep ngaji niku jane dadi mungsuhe setan. Sing ora gelem ngaji dadi bolone setan. Ya. Jadi wong nek ora blas kagelem ngaji niku njur ngangge napa sing urip niku tuntunanipun ngangge napa? Nggih. Dengan pedoman apa? Bimbinganipun napa? Dalan sing arep diambah niku dalan sing kaya napa? Kan dia tidak tahu apa-apa. Maka orang bodoh itu target utamanya syaitan, yaitu mengarahkan panah beracun ya, kepada orang-orang bodoh. Sehingga ada panah beracun yang berupa fitnatus syahwat ya, fitnah dari hawa nafsu, kesenangan duniawi. Onten fitnah subhat ya, fitnah keraguan-raguan ya, sehingga dia itu memandang ini jane bener orang itu dalam kondisi mamang ya, ragu ya, padahal obat ragu itu yakin itu sakit ya, tertanam di dalam hati dengan ilmu, dengan pengetahuan yang benar ya. Sehingga ya, setiap syaitan itu mempengaruhi manusia dengan dua panah beracun itu ya, panah beracun subhat dan syahwat ya. Maka menjadilah kehidupan manusia pada umumnya menjadi hizbus syaitan, golongannya syaitan, partainya syaitan, tentaranya syaitan, golongan syaitan itu ya. Nah, orang beriman itu mesti makin duwe musuh, yaitu musuhnya setan ya. Setan makin wonten sing wujude menungso sing wis dadi kancane, sing wis dadi golongane ya. Ngatos-atos nggih kanten mangke njur setan sing wis do duwe kanca manungsa niku. Nah, manungsa sing wis kelakuane kaya setan niku, yo akhire diangkat dadi prajurit. Diangkat dadi tentarane, dadi pasukane, diperintah apa mawon nganut dening setan. Yang kemudian dia misinya untuk menyebarkan kebatilan, melawan kebenaran. Ya, sing jenengane perkara sing bener menurut Islam niku ditentang. Nah, wong sing tentang niku jane tentarane setan. Sing balela saka Islam niku jane bolo-bolone setan. Setan selalu berupaya untuk mencari prajurit terus. Pengen Pak, jenengan jadi prajurit setan. Gampang ya, orang nganggo bayar barang niku sak. Artinya dia sudah dikuasai oleh setan karena kebodohannya. Bila dari orang Islam itu orang kenal dari orang sing bodoh, orang kenal. Nah, makanya tingkatan dalam menyerap pengetahuan Islam ini benten-benten. Ini yang penting dhewe itu dalam ngaji. Maka ada disebutkan di dalam surah Al-Mujadilah ayat 19, istahwadha alaihimus syaitan fa'ansahum dzikrullah. Setan telah menguasai mereka. Itu dari prajurit setan ya. Dikuasai oleh setan sehingga apa? Fa'ansahum dzikrullah ya. Maka mereka menjadi lupa untuk mengingat Allah ya. Menjadi tidak sholat, menjadi tidak mau zikir, menjadi tidak mau tilawah Quran
Pomene kok ngaji majelis taklim ngeten iki lah oleh apa ngono. Niku bolo-bolone setan ngoten. Orang yang mengucapkan kalimat seperti itu sing ora peduli karo ngaji, ora ngaji malah ana niki ning maidu mencemooh mencela. Maka orang seperti itu berarti sudah dikuasai oleh setan. Istahwadha alaihi syaitan. Maka setan telah menguasai mereka, sehingga bapak ansahu dzikrullah, maka mereka dilupakan atau setan membujuk mereka supaya tidak ingat, menjadi lupa dari mengingat Allah. Ulaika hizbus syaitan, mereka itulah partainya syaitan. Hizb ini partai ini. Nah, saat ini lah kata partai. Kira-kira wonten mboten partai setan. Ngerti lho. Nggih mangkene ana tadi. Wae ngarani partai setan ngono. Napa jenengan ajeng ngetutke partai setan? Ala inna hizbas syaitan humul khasirun. Ngertenono sak temene partene setan kuwi kelompoke setan, golongane setan kuwi bakal ngelola rugi kapitunan, ya. Mesti bakal rugi, maksudnya kehidupannya itu baik dalam kehidupan dunia maupun nanti di alam barzakh, di alam akhirat, boten nanti mandi ketentraman, ya. Dia tidak akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kok sakit ngoten niku ya pripun ya, karena kebodohan tadi, ya. Karena kebodohan, blas ora gelem ngaji. Maka Abdullah bin Mubarak mengatas ngendikaaken, kebodohan itu sebenarnya adalah kematian sebelum kematian yang sebenarnya. Ya. Sebelum kuburan, jasad mereka telah menjadi kuburan. Ya. Wong sing bodoh niku jane ya jenenge wong ora urip sing sak mestine. Ya, maksud bodoh di sini adalah dia tidak mau tahu terhadap Islam. Ya. Maka ya, di antara pintu masuk setan untuk mudah memasuki, mempengaruhi hati manusia itu adalah ya, yang paling mudah adalah mempengaruhi orang yang bodoh. Wong sing ora gelem ngaji niku gampang dipengaruhi setan. Ya. Dan mangke wong bodoh niku biasane nek ana perkara sing islami ora seneng. Ya. Dia suka menghalang-halangi jalan kebenaran, ya sudduna an sabilillah. Bahkan suka mempengaruhi wong sing do sregep ngaji. Dengar lho aja tidak ngaji nek ketemu bodoh. Ada ning ndi iki arek ngaji rebuna. Wong pasar karo ngene golek duit angel ndak ngaji bareng. Niku wong sing njur napa ya. Biasane wis kepengaruh dening setan. Mergane dhewe bodoh. Jadi sifat orang bodoh itu tidak suka dengan ilmu, bahkan menghalang-halangi orang yang menuntut ilmu, membisik-bisikkan kalimat supaya orang itu tidak peduli dengan ilmu. Ya. Maka ya, dia di antara bisikan-bisikan syaitan kepada orang-orang yang bodoh. Niku apa wajar iki kok dadak tunggu ning majelis taklim ngaji yang bersama dengan orang-orang alim. Wong umur wae wis tuwa. Utawa ya mangke sing bujuk niku ndak ya utangmu wis lunas. Apa ya nek ngaji iki yo iso cukup. Agak-agak lah ngoten nggih. Wis ngaji ku apa yo kok bali oleh ditukeh. Iki padahal usiamu sudah tua, kebutuhanmu semakin banyak. Kok dadak ana sibukan ngaji barang. Niku setan mempengaruhi orang yang bodoh. Abul Hasan Al-Mawardi ketika akan barangkali ada orang yang enggan menuntut ilmu karena usianya sudah tua. Ya, saya bapak-bapak ibu yang sepuh terlambat dalam belajar Quran, mungkin durung iso maca Quran. Niku nek diajak yo ngaji, yo ana metode sing gampang, terus metode sakifan lah ambil, nggih. Ning kadang-kadang niku wonten bisikan-bisikan alah aku wis tuwa tak wakil ke anak wae sing kadang ngoten niku. Padahal ya sebenarnya
Jelas yang namanya ngaji senajan wing lungguh ngrungokake utawa dhewe nek sinau maca Quran brutal gratul ora iso-iso. Bulan baleni nggih tetep mawon ngoten niku tetep mawon mangkat ngaji. Nggih, keranten napa? Gek mangkat ngaji mawon pun wonten kesaenan, nggih, gugur dosa-dosane setiap langkah sak jangkah niku menggugurkan dosa. Manggil lebet berhalaqah melingkar wonten gentenan sing ngaji entah ngaji maca Quran yo ana sing nyimak utawi belajar membaca Quran niku mangke malaikat rahmat meliputi malaikat rahmat turun duduk di sekitar itu sambil mendoakan supaya orang itu diampuni dosanya oleh Allah SWT. Jadi itu kita dihubungi malaikat rahmat malaikat kemudian mendoakan. Lajeng Allah ibadah nurunaken ketentraman, sakinah ketenangan kepada orang-orang yang ngaji. Mula saking tenangnya duduk ngantuk. Orang pikir nomor ngaji tenang banget itu ngantuk. Itu ketenangan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek duwe keyakinan sing kaya mengkono iku, mestine senajan wis tuwa ya tetep semangat ngaji. Tetap semangat ngaji. Kalau nanti ngawas teng kandhane, wonten piyantun pun sepuh, tindak niku pun umpuh. Nggih. Niku delalah sing maring undangan niku kok napa tulisane keliru. Ngaji itu biasanya bar maghrib, sing nulis undangan niku bar isya. Nah, ngaji pun dimulai, ampun meh rampung adzan isya rampung. Niku piyantune nembe tindak, nggih. Njur dikira teng masjid niku mengke bar isya sing ono ngaji. Ini delain apa ajeng dulu niku Jawa, juk nopo pun boten sadar langsung buka saat dari sholat isya niku kula nderek dulu niku jarak sekitar 5 menit niku pun sedo. Berarti beliau niki berjalan menuju majelis taklim dosa-dosane gugur, juk nopo sedo berarti usul khotimah. Artinya orang berangkat ngaji niku ora ono rugine. Nek ana bisikan-bisikan sing bujuk-bujuk, kok wis to dodol wae sedina lupae untuk ngaji barang. Gitu. Lah ngoten niku berarti saking setan. Sapa setan? Apa yo jamin nek ora ngaji lingkungan nggone dagangan mesti oleh duit. Ngoten gitu. Kan ngoten kedahipun pun panci kedah sabar wayahe ngaji yo ngaji, wayahe dodolan yo dodol. Kan ngoten. Ketika kita sempat untuk beramal kebaikan diberi kelonggaran oleh Allah SWT, mulai dimaksimalkan, dilaksanakan dengan ketekunan dan penuh dengan kesabaran. Akhirnya pun yang ingkang boten purun kadosaken ilmu, rumangsa wis tuwa, rumangsa wis telat, atau dia malu kepada orang-orang yang ngaji dulu, isin aku atau ketok ning masjid atau ketok ngaji, atau jujur-jujur ngaji mesti kula diaro-aroi. Ini kadang-kadang orang sing ngoten niku bisikan-bisikan niku. Nah, utawi sing biasane ngaji yo suwira mangkat ngaji. Niku kadang nggih dadi wis kebablasan isin arep mangkat. Jadi isin ditumbuhkan, dirasuki dening setan. Nah, kalau sudah seperti itu akhirnya pun nampa dheweke kahanane kaya mengkono terus dadi wong bodoh. Menerima kebodohannya itu dan ini merupakan tipu daya. Tipu daya kebodohan dan kelemahan sumberipun saking setan. Jadi kalau kita meyakini bahwa ilmu, mencari ilmu itu ada keutamaan dan kebaikan yang sangat banyak. Mila kedahipun mencintai, mencintai yang namanya majelis ilmu, pengajian, ngudi ilmu. Mungkin juga sering sowan datang para kiai, para ulama, asatidzah, untuk apa? Menanyakan perkara-perkara yang kita tidak tahu. Mila wonten pepatah, kamu mati dalam keadaan menuntut ilmu itu lebih baik daripada hidup dengan dikuasai oleh kebodohan. Kados napa dipun ngendikaken dening Imam Ali bin Abi Thalib, aldu aliman, jadilah kau seperti orang yang alim, atau jadilah engkau orang yang alim, au muta'alliman, atau menjadi orang yang belajar.
mau belajar, mau ngaji, ya, mau mencari ilmu, au mustami'an atau menjadi pendengar. Pendengar itu pun lumayan pun saya. Wong sing gelem sregep ngrungokake niku mboten kegolong wong sing bodho. Walaupun dia mendengarkan dikatakan alamat mawon gitu. Kalau ngantuk kemudian ngaji nganti ngorok, itu kan sing dirungokake lamat-lamat. Ning lah ya iso ngrungokake. Au muhibban atau menjadi orang yang mencintai ilmu itu. Jadi paling tidak itu sekawali ya. Nek ora dadi ulama utawa wong alim, ya dadi wong sing sinau gelem ngaji. Atau menjadi orang yang mau mendengarkan dengan baik, atau mencintai ilmu itu. Wala takun al-khamisah. Aja dadi wong sing nomor 5 patu liku. Nek dadi wong nomor 5 sing ora papat niku berarti wong sing bakal cilaka. Wong bodho, wong sing cilaka. Ini pengendikan sahabat Ali bin Abi Thalib. Maka apabila mendapati orang bodoh yang semangat belajar, wong bodoh ning sinaune niku sregep mangkat ngaji mawon. Ini biasanya sing ngoten niku ibu-ibu turun sepuh. Sing nom piantun kakung niku napa anggapane isih suwe ya kuwi ora kaya kae sing wis tuwa kae sing mampu lemah. Aku lak isih suwe. Dulu napa sakarepe dhewe kumpung murid sepisan. Artinya dia tidak memperdulikan dengan ngaji. Maka kalau ada orang bodoh yang semangat belajar, setan itu tidak rela. Setan berupaya untuk terus membisikinya. Dipengaruhi kecaranan golek pintu-pintune sing iso mlebu ning atine gitu. Nah, sehingga dia membisikkan kalau kamu menuntut ilmu, kowe iki wong ora dengar, ora ngerti, kok dadak sregep ngaji ki ngopo? Dibisik-bisik setan seperti itu. Kowe kok nek njur ngerti ngaji terus njur ngerti syariat, sing ngene ora oleh, sing ngene oleh, ngerti iso bedakake bener lan salah. Ning kok ora iso nglakoni, kowe njur dilaknat, dituntut kanggo ilmu kuwi. Setan itu mempengaruhi itu juga. Nah, itu sasa ngaji orang ngerti, nek orang ngerti sisan malah kowe ora dituntut dengan pertanggungjawaban ilmu niku ngono. Penak budi niku tadi. Ora sang ngaji sisan kowe ora dituntut kanggo